Aku mau tidur wih. Tidur wih. Orang hujan wih. Ireng gede wah. Rupane remuk. Wis ki.
tak paling nona hidup. Ngomong wae to, aku iki yo kesel, bingung, judeg. Aku yo ora ngerti aduh kok iso dadi kedadean koyo ngene iki. Gara-gara Romei. Romei mau ki lemune biru ijal. Sumpah aku mangki ora ijal. Mbok kira mripat ki picek apa piye? Malah ki malah yo. Sik, emane dudu dibet kok sik. Amoro brote kan nemu tawa dudu dibet. Walah, nek kon meneh kowe iki. Pokoke nyuk-nyuk. Aku mau ki sadar-sadar lho, ya. Zombie wopo, wopo, monster wopo, mbok ra cepet ora ini ajur. Aku mau tanya, aku mau ditangi-tangi, tangi-tangi di sana yang dulu.
sadar ki tangan awal kabeh kok kencang-kencang ngono kae. Si Tata kok luwe aneh meneh. Si Tata iki dolan, aku ngira wong iki dolanan karo duit, Dok, gateng. Ngeri lah tuyul. Apa meneh to, Jan? Rawaton ngomong ke bab mati iki. Bener omongane Tarata. Ih, aku pengen metu saka kene mbok piye carane ayo. Aku mambu iwak goreng. Oleh aku. Ah, tak tai ya mbadok wae. Mambu amis iki, janco iki. Gawat iki. Waduh, nek mambu amis iki. Lah, ana to. Nek mambu amis iki tandane. Apa cek? Apa? Apa? Kiki saya
saiki nendi? Wes, saiki ada mikir, piye carane iso metu saka kene? Iso metu slamet kabeh saka kene. Sing bakal nuntun kowe.